internet. Kayak gambar komunikasi. sing rahasia modifikasi sanwani. Live berarti. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد وشفينا وقرة عيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أجمعين شهد لنا ولهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين ثم المشيخ البادري والنقشبندي وجميع أهل القرآن ربنا خصوصا حضرة سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدة الصوفية سيد الشيخ عبد القاسم البغدادي مدد الله العزيز المخلوق وأخلاق الرحمن والماتر سيد الشيخ محمد النسائي ومشايخهم مشايخ بيتهم ولدي المحكم وخلق الشؤون المقرب ثم صلوا في فالأخرى بنادي والرسول صلى أحمد السيساك ومشايخ المعين ثم خلق الصبيحة لمن حوله من أولياء الله والعلماء بالمشهور الصعيد وشورهم والخصوصا سيدنا مولانا مالك إبراهيم سيدنا مولانا حسن الكيري وسيدنا ومولانا الحبيب أبو بكر رسولهم وفرد مخلص إلى بهدي الفلوس رحمه الله بهدي وشمس وصولهم وفروضهم شكر الله لنا ولهم الفاتحة. ثم يرحم والدينا ووالديكم ومشيخنا ومشيخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسننا وأسعارنا ولمن حضر علينا ولمن أرشدنا وصرنا بلدنا إنك بخيركم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشرقها إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها بركها وضعها من الضعف إلى الضعف من لدن سيدنا يوم القيامة شر الله لنا ولهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala na'amai wassalatu wassalamu ala sayyidi anbiya'i wa ala alihi wa ashabihi wa ahibba'i wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka al-'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul min lisani yafqahu qawli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis alladhi rawahu Imam Ahmad wa Abu Dawud wa Sahih al-Albani wa fi targhib wa tarhib innamal mu'minu la yudrika bi husni khuluqihi darajat as-sha'im al-qa'im. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulul karim wa nahwa ala dzalika minasyaitin amma ba'du. Para rawuh, para jamaah, para sesepuh sepuh, para asatidz ingkang kula hormati ugi kula muliaken, nerasaken menapa ingkang sampun kula aturaken Jumat minggu kala wengi bilih supados ibadah zikir perjuangan khidmah napa kemawon sing kula kelih panjenengan lampahi niku dadosaken manah kula kali panjenengan padha dadosaken kekerami dening Allah Subhanahu wa taala. Nomor setunggal napa kemawon sing kula kali panjenengan lampahi niku kedah didasari husnul khuluq, akhlak adab ingkang sae. Ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh wau sampun kula aturaken akhlak sing sae, akhlak sing manis, pinter ngadepi tiyang niku saged dadosaken derajat kedudukan
kula kalih panjenengan nginggil sanget wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala ngantos saged madani tiyang sing salat dalu ngantos subuh siange poso. Ing mongko kula kalih panjenengan boten nglampahi niku. Namung bondo akhlak sing sae. Utawi menawi kula wali akhlak sing sae niku sabodasaken derajat kula kalih panjenengan madani sami kali tiyang sing poso bendinten salat tahajud saben dalu ngantos subuh boten sae. Timong kula kalih panjenengan boten nglampahi niku namung bondo akhlak sing sae. Pun iku Mas Tunggal ibadah perjuangan zikir khidmah kula kalih panjenengan dipun sami kali akhlak sing sae. Kula wangsuli malih nyebutaken kunci akhlak saking Hadratus Syekh Ramugi Haji Ahmad As-Sari Al-Israfi radhiyallahu ta'ala anhu napa yarul kamal ala ghair wa naqs ala nafsi. Dipun lebetaken wonten manah kula kalih panjenengan mirsani sinten kemawon langkung utama, langkung mulya, langkung sae dibanding kula kalih panjenengan sakwangsule ningali awake niki luwih dina, luwih lemah, luwih elek, luwih apes, luwih bodoh dibanding sinten kemawon. Niki kuncine akhlak. Menawi kula kalih panjenengan sampun mugem niki birsane tiyang niku sampurna dilo awake niku serba kekurangan kathah dosane boten istiqomah sak pinturute masih kula kalih panjenengan boten saged maos kitab boten saged maos boten saged napa-napa panjenengan sampun mugemi akhlak sampun mugemi adab. Tiang sing mugemi akhlak mugemi adab langkung mulya dibanding tiang sing alim tapi boten mugemi akhlak boten mugemi adab. Nah, menawi dipun terasaken tiang-tiang sing mugemi akhlak mugemi adab niku mangke bakal meraih buah hasil napa welas asih datang sinten kemawon niki buah niki akhlak kok welas asih Ustaz boten litu neta nopo kelebihane luar welas asih niku jenengan emot-emot Asmaul Husna niku pinten sangang dosa songo sangang puluh songo Asmaul Husna sangang puluh songo niki sing dipasang teng bismillah nopo Rahman Rahim sangang puluh pintu ditinggal kali Gusti Allah sing dipilih niku Rahman Rahim welas asih Rahman itu nopo welas asih teng alam dunia boten pilih-pilih Gusti Allah termasuk tiang-tiang sing boten Islam sing boten iman diwelasi kok kali Gusti Allah malah nyuwun sewu cara hitungan ekonomi nek ukuran niku rezeki ukurane bondo sing kata sing sukses kata sing sugih niku tiang-tiang muslim kok nggih sing kaluman toko emas niku sipit-sipit kuning-kuning coba karyawane tambah tukang parkir iro-iro wong dhewe menawi ukurane sukses bondo sebab Rahman Allah niku nomor kaping kali sing dipasang teng bismillah niku Rahim. Rahim niku nopo? Niku pun dipilih, pun disekat niki welas asih teng akhirat. Namun tiyang sing Islam mawon sing boten Islam boten diwelasi. Rahman Rahim sing dipilih. Boten Allah sing Maha Ngapura. Bismillah nyuwun sewu Bismillahil Ghafur boten. Sing gagah Bismillahil Kabir. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun ten Asmaul sing dipilih Rahman Rahim sing dipilih niku sifat welas
asih sing menonjol niku. Niku lho. Niku hebatnya sifat Rahman Rahim, sifat welas asih. Niki sifat niki minangka hasil, minangka buah saking akhlak sing kagem makhluk. Ayat Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallah ala Muhammad lakrono welas asih teko aku ta atimu welas nang wong sehingga wong-wong iku iya seneng nyang awakmu walaupun tafadzal ghalidul qalbi. Coba awakmu kasar, coba awakmu gelas asih lang fadhu min hari buyar gak payu agama Islam niku sifat Rasulullah welas asih niku. Terus napa cara ringkes kunci sukses itu mriku Rasulullah niku mendhet sifat welas asihipun Gusti Allah. Niki mandat dening Hadratus Syekh Rabi Haji Muhammad Uthman Al-Sami radhiyallahu taala anhu. Nah, datang Hadratus Syekh Ahmad Asari radhiyallahu taala anhu dipun dawuh katakan kok kali panjenengan minangka para pencintane, para pendereke. Napa dawuhipun Rama Sepuh? Alaikum alal awa birrifqi la bil ilmi. Depono wong-wong jamaah tonggol karo welas asih, karo kasih sayang. Ojo ditepi karo ilmu, ojo gak usah gak mandi, gak mempan. Titik-titik bola, gak payu, gak butuh niku masyarakat niku. Sing dibutuh niku apa mesem, welas kalau kali jenengan. Kola. Sudah Coca-Cola. Alaikum Allah birrifqi la bil ilm. Milo hadrate sarmaya sepuh hadrate sarmaya Haji Ahmad Salisa radhiyallahu anhu nuntun datang kula kali panjenengan niku. Kanten dipun dasari welas asih. Niki nyuwun sewu rada gem niki, rada munggah niki. Karena contoh welas asih Romo Sepuh diputraskan Hadratus Seni. Kalau munggah rada gem niki, rada ilmiah tarikoh niki. Napa? Menawi panjenengan pirsani, panjenengan angen-angen, panjenengan pelajari sing namine mursyid baiat tiyang niku baiat mawon pokoke matun baiat niku wajib nglampahi pun jenenge nggih murid matun baiat niku pun mau tidak mau harus nglampahi. Nomor setengah Romo Sepuh Hadratus Syekh boten terutama Hadratus niki baiat itu atas dibagi tiga di Hadratus niki. Zaman rumiyin ampun baiat nggih ampun. Wajib nomor tunggal. Nomor kap 6 Hadratus dibagi tiga mungkin kepanggih malih. Nomor kaping kali nopo ulama-ulama zaman rumiyin mursyid-mursyid syekh zaman rumiyin ngantos di sewu Romo Sepuh niku kerem ketat persyaratan baiat niku. Kalau mireng saking Ustaz Sepuh, Ustaz Wahdi, Ustaz Arif, atau Ustaz Namo Romo Sepuh niku nek riyin nek wonten tiyang badhe baiat sik leren poso setunggal minggu napa kan manggen rumiyin nek tondo dadi kula sak minggu poso syaratnya niku minangka tobaté. Iku nomor kali Romo Sepuh boten niku mawon nglampahi doipun Romo Sepuh. Nyuwun sewu dipun Romo Sepuh saking Romo Sepuh radhiyallahu anhu ri wong sing kaping baiat iku anggepen minangka tobat mari. Minangka tobat. Maksud yang tobat ditolak. Akhirnya nopo? Zamane Romo Yai Hadratus Romo Asgari boten wonten malih poso 7 dinten niku boten wonten. Kan mangketen pondok sak minggu niku boten wonten. Coba zamane Romo Asgari putrapaken niku. Wong tiang-tiang kata sing PNS kok kata tiang sing nyambut damel. Nyuwun sewu boten payu to kowe. Moken mondok setunggal minggu, so sisa.
Pandai kamera toriko balik mungkin. Di zaman itu sih mungkin si zaman kurang zaman kembali Usman. Sebab napa dianggap tobat. Nek tobat, namanya tobat wajib segera faur tobat itu. Pun itu tak tunda tobat itu. Jadi meneh di Arab boten. Wasunali baiatnya dibagi tiga. Dening Hadratus Syekh Ahmad As-Said Sakir radhiyallahu ta'ala anhu. Zaman dulu boten baiat ke baiat. Napa dibagi tiga niku nomor tunggal. Dan kita akan muntakhokat juz 3 niki wonten. Baiat tarbiyah. Baiat tarbiyah niku tiang-tiang sing pancen maneh pun siap nglakoni, siap zikir la ilaha illallah 135 Allah 1000, siap khususi istiqomah. Derek baiat. Murid wonten poket yang sing melok-melok, maneh dereng siap. Dereng siap zikir budi ka istiqomah, khususnya di minggu, aku di minggu betul misalnya sore niku. Boten bae tak melo mari, kok timpungi wong, la ilaha illallah muter tasbih, tapi dereng siap nglampahi angsal monggo. Baiat nomor kali, baiat husnudzon. Minangka iki api iki. Angsal monggo kapan sih ngoten niku? Boten nomor 3 baiat tabarrukan, alat barokah sami. Dereng siap tapi kepengen dianggap minangka muridnya Jamiah Hadratus Syekh. Niki lho dibagi atas dibagi tiga. Lah kula ustaz sing mriki boten baiat. Sing boten apa atas derek baiatan. Sing boten kepanggih kali Hadratus Syekh kanca-kanca UCC niku malah usaha Koper Community kata sing derek alim masa pada Hadratus Syekh kabudut. Pripun ya napa niku ustaz? Kejawab kali ning Hadratus Syekh jamaah Hadratus Syekh niku dibagi tiga. Wau baiat niki boten baiat. Pembagiannya boten saking masalah baiat utawi boten. Dibagi malih sedaya jamaah sing tiga niki. Napa mawon nomor setunggal murid niku jamaah Hadratus Syekh. Sing baiat wau niku lho. Nomor kaping kali wonten sing baik, sing boten baiat. Sak zaman di menangi, di derek pengawasan, di kepanggih, di nopo, di gelibet, tapi boten derek baiat. Sinten muhibbin, tapi remen datang acara al-khidmah. Termasuk tiang-tiang sing boten kepanggih, boten sak zaman, boten menangi, derek al-khidmah remen manakiban, remen istighosah. Hadir tanhor haji termaji ke al-khidmah niku sabare hadir saya kapundhut iki termasuk jamaah Hadratus Syekh muhibbin tiang-tiang sing cinta datang majlis datang Hadratus Syekh datang mriki wonten manakiban jenengan dugi nggih pun kalebet jamaah Hadratus Syekh saking muhibbin wonten malih muqtaqidin utawi Hadratus Syekh niku garis miring jamaah al-khidmah sami itu kode mantap tiga kiat tapi dereng baiatan tiga jamaah Hadratus Syekh niku sami jamaah wonten peringkat dan ustaz urut-urutan wonten nyuwun sewu enggak kula lho masih murid naik istiqomah damel napa masih murid biyen aktif saniki boten purun dari al-khidmah damel napa napa ustaz boten anu saya kapundhut terus mundur karepe dhewe niku sing mau dikata boten kula tapi dikata karuan rin boten derek tapi saniki muhibbin saniki mutakidin saniki UCC karuan ukuran niku napa bikhawatimi ukuran niku pungkasane boten biyene boten ukuran niku napa cara zaman saniki finise masih start nomor setunggal nek boten dumugi finish damel napa sisa sing start nomor 15 nomor 20 tapi masuk garis finish niku sing asal poin masih biyen boten pinanggi tapi soal kita papi tawati kali al-khidmah hatta mugi-mugi kapundhut karo kali panjenengan tetap aktif datang al-khidmah niki lho sing sae daripada rumiyin di pohon-pohon terus saniki boten turun boten dugi garis finish naudzubillah bila sedaya jamipun Hadratus Syekh niki lho welasipun Hadratus Syekh zaman rumiyin jenengan buka kitab napa kemawon wicat tenang toriko niku nggih namung kebagi kali kelompok niku nek
boten murid nggih mursyid. Atau sekali niku kula jenengan mursyid nggih sanes. Kula rada men perwasid. Mursyid nggih sanes. Nek boten mursyid nggih murid, pun kali niki atur tes boten mursyid, boten murid, boten muhibbin, boten mutakidin, tambah kali putra putrine tambah usese niku. Niki welas asih mengatur katut sedaya akhirat tiang-tiang niku. Coba namun dibagi murid bangun, termasuk jamaah Hadrotus, napa kok setelas? Hadrotus kapundhut nggih. Telas ing thariqah Qadir wa Nasyabandiyah. Boten jamaah al-khidmah. Kok kudu murid syarat. Kenyataannya boten. Majelis tambah kata, jamaah tambah kata. Niki berangkat saking welas asih. Saking Rasulullah, saking para guru, dan datang Romo Yai Sepuh, datang Hadrotus radhiyallahu taala anhu. Daripun sinten Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani min jami ashabi wa muridi wa muhibbi ila yaumil qiyamah niku lho. Tuh. Terus nek pun ngeten ayo sing kencang. Ampun ucul. Ampun kelayu, nyuwun sewu kali ditune. Pun cekap khidmah mawon, cekap manaqib niku, cekap iklim mawon, cekap napa malih jenengan salat Husainiyah, cekap puwaki Yasin Fadilah, cekap Fathatul Yasin 3 jilid. Jenengan lampahi niku sedaya amarya sing hadir itu mulai jenengan kula jenengan tangi tur ngantos turu malih cakep kok wonten. Lantas yo napa carane tiyang niku sekedap tapi kaya suwi Mam Didi tapi bareng wonten sedaya. Lantas tata cara istikharah wonten sedaya. Urusan dunia, urusan akhirat, urusan yang berdamai wonten sedaya. Sing penting wangsul datang kalau kali panjenengan kula napa boten. Mantap napa boten. Teng mriku mawon. Cekap ya. Niku nggih. Lanjutanipun saking akhlak dados janten welas asih. Dipun buktosaken malih dening Hadratus Syekh Hasan Hadratus niku napa? Pondok pesantren Al-Fitrah niku pendaftarannya boten penutupan, terus mulai dibuka. Niku boten penutupan, buka terus panjang terus. Jenengan daftar Ramadan sangat Al-Fitrah. Buka terus boten penutupan. Napa yai kok dibuka terus lan di sakniki niku wali santri badhe mondokaken anake. Lah ternyata pendaftaran dibutuh. Dereng mesti ro minggu ngajeng, sasi ngajeng si kebuka mana pengen mondokaken anak malih durung anake. Mboten hatur niku. Diunggaken Bahi Romli dinten. Kalau ngira crios niku saking Al-Hafidz Ustaz Nasiruddin. Wonten santri, wonten dawuh niku riyen zaman Bahi pun zaman Mbah Romoyai Romli. Makale wonten karo karya. Nah kalau luar biasa pun disidang wala-wali wong sawangsul. Keputusan pengurus sidang kerajaan itu boyong arep saking nakal lagi. Ibun soanak datang Mbah Romli radhiyallahu taala anhu. Nggih, napa pengurus bergede hati boyong arep iki kok prangkarane samono katae. Disoraken datang Mbah Romli, napa repot Mbah Romli? Lho, arek iki pancen akan omahe. Makane karo untune di pondokno. Nek nakal gak di pondokno. Nek pondok gak sanggup, terus sapa sing iso dadekno arek iki saleh? Nek diboyong ke pondok. Coba disiaken welas asih boten ilmu niku nomor pinten duka. Mila rumiyin napa? Rapot Al-Fitrah niku riyen. Duka saniki kula boten saniki rapot niku radi benten. Rinikan si tulisan tangannya aja. Napa? Rapot niku nomor tunggal Al-Qur'an, nomor kali akhlak nilai ini. Boten hadis boten fikih, boten nahwu, boten sorah, boten ilmu hadis. Quran akhlak. Niku dedahaken bilih Hadratus saya mengutamakan niku. Napa? Buahipun balas asih datang sinten tanpa kecuali. Salah setunggal wekdal Hadratus niku niki saking Ustaz Arif. Mengapa Jumat ini kundur mantun Jumatan. Nimbali Ustaz Arif dados ternyata Hadratus Jumatan wonten masjid Jalan Kenjeran. Duka sing budi kirangan. Ditimbali Ustaz Arif niku. Rif, aku mau Jumatan masjid iku Rif.
Jalan Kenjeran iki lho masjid ini. Sak murid anu niku. Zaman dulu itu keramik napa? Tekel niku nggih. Napa ubin sehingga Indo Society niku. Masa murid ubin wis pecah kabeh wis ngangkat kabeh. Iki duit kayak nang tak mirip. Insyaallah cukup kalau tuku ubin, tuku semene sampai yang paling cukup insyaallah. Cukup. Wonten malih niki angsal cerita saking Cak Puyo Gresik mriki. Terus napa masjid musala Ngajeng sing saniki dados pesarean niku. Musala kedinding. Riyin atur niku bangun musala lajeng niat atur niku kepingin musala niku dipanggeni pertama kali dinyari minangka napa didamel niku damel salat tarawih tahun 80 pinten 85 atau 87 betul. Pengen dinyari niku damel salat tarawih. Aduh sekawinan yatra lajeng dipali tukang pemborong alit-alitan. Ibu barikan yatra niku Pak anu nggih jenengan pasang keramik. Kula nyuwun mantun saderenge poso. Badhe damel tarawih. Nggih, baik. Good. Nah, tukang niku dipuruki sedereke. Wonten sedereke sing sakit, kedah mlebet rumah sakit, boten kedah yatra, disili janji nyaur cepet. Ustaz janji cepet, asal ojo iki bukan asal pun kepaksa dipun paringaken. Akhirnya nopo? Boten nyaur. Lah keramik boten dipasang atas awar-awar niku. Sing lepat sinten? Hadrotusen. Malam 1 Ramadan, doi pun Cak Puyo niku sekitar jam 09.00 lah langsung tarawih. Akhirnya tarawih itu tanpa keramik pun nopo niku terpal ngoten mawon. Majengetan coro awa-awaan gitu. Lenger-lenger ngoten. Gak ada kepinginan kebuatan coro awaan ngoten hadir sinten. Napa? Lenggah majengetan itu cangkruk lajeng kulo niku moro dawuh hadratus saya yo apa salah ya niat saya itu kepengen mushola ini diawali dengan sholat tarawih, apa salah ya sampai keramik tidak terpasang. Coba sing disalah niku priyantune boten nyalakan pemborong, boten nyalakan tukang. Kok jelas nek boten tukang isi nyambut dia keluarga, betul nyalakan pelasen atau samono. Niki menawi kadung akhlak, kadung nopo adab sabung minggat dua ini. Langit ini sing kula kali panjenengan tiba niki, sing kula kali panjenengan kepingini, sing kula kali panjenengan tiru, sing kepengin kula kali panjenengan pelajari. Kalau tak nyebut asma, kalau tak nyebut jeneng, Allah yarham Dr. Syamsul Malang, sing biasa nyuruh hadir itu saya niku menawi napa kursi rujuk almarhum sampun kabudut niku alhamdulillah wa syukurillah kalau niku kalau akrab lah rindusan kalau dipun utus ning hadir tugas kepala pondok Dr. Syamsul niku pernah menjawab klinik sering komunikasi sering pinanggi sering jantengan ngantos kapundhut ngantos sakniki kula pribadi lajeng kan bangun rumah sakit kan kepanjen niku wafah usada agung sangat sakniki perkembangan luar biasa niki derek dawuh hadratus sing mutus bangun damel rumah sakit iki hadratus sing nentuaken tanai lokasi teng pundi peletakan batu pertama kapan acara nopo namine wafah usada sak lambang rumah sakit stempel itu sih damel hadratus sedaya. Allah yarham Dr. Syamsul ngantos napa dokter-dokter suster karyawati sak satpam ngantos saniki boten mandi kekurangan Dr. Syamsul akhlak sing boten sak kekurangan boten mandi ngantos saniki. Yo saya mau tiyang ngomong dokter sanes ustaz sanes kiai sing ketinggal iku ulas asli niki sing kula kali panjenengan Pak Dosi tetesane saking guru niku pun ilmune boten nutun
Wong Hadratus Husain niku, para mursyid niku menawi dibaiat kali mursyid sak derenge. Contoh, Hadratus Husain dibaiat kali Romoye Sepuh. Begitu dibaiat subbat jami'ul ulum. Hatta annahu la yahtaji ila mutalatil kutub fi tuli umri. Begitu dibaiat dados gantos sedaya ilmu nopo mawon kali Gusti Allah dipulebetaken dhateng otak emosi enggal. Subab jami'ul ulum boten namung ilmu agama boten, ilmu sembarang kali tanpa kecuali. Ilmu nek boten nutut 1%, 3% boten nutut. Nyuwun sewu. Itu rahasia saja, itu rame-rame, itu rahasia di antara kita berdua. Enten salah satu sesepuh pondok itu masih sugeng saat ini, termasuk yang tanda tangan deklarator pendirian Jamaah Al-Hikmah. Jadi itu satu itu dahului, kamu bisa menyerap ilmu saya 30% saja, kamu paling akan jadi orang paling pandai di seluruh Indonesia. 30%, masih 70%. Ilmu betul betul kalau kalian itu ilmu ibadah karena apa betul betul saya betul. Wonten dokter spesialis pasti keluarga dalam, spesialis penyakit dalam SPPD. Itu kali akhirnya di jam lampah datang aula wetan kata kita itu. Waktu itu ujuk-ujuk jauh menjelaskan tentang jantung. Secara medis, secara teori kedokteran. Jantung kanan, jantung kiri, si arteri, apa dia pun jelas detail rinci. Bernomawan dokter itu, spesialis jantung berantem ini. Ya belajar di mana ilmu ini? Itu ilmu kedokteran, adanya di kuliah. Oh, ada semua di kitab saya ini. Di kitab, betul nonton kitab kedokteran. Mana saya, nanti ibu pengobatan, sakit ada tuh saya ini. Sakit. Almarhum Ki Haji Muhammad Ruki Malaysia niku ngobati sinten kemawon waras ilmune sing Hadratus. Bang, Imam Khususi celukane apa? Abang ini kalau ngobati orang, kalau kan lihat si kelingan dulu perjalanan rin si dari nonton Suramadu, kasih gedung cuek pergi alit gitu. Abang itu kalau ngobati orang, apa yang dibacakan? Sing jelas tombone niku toyo khususi. Pun bener itu nih, toyo khususi. Keratan griyane niku sebelah tempat khususi, teng Kramat, teng Kuala Lumpur. Pokoknya tiang-tiang khususi, tiang bae masang toyo khususi. Soal kata-katai dus-dusan nih. Manususi ditutup malih. Niku tombone situ paling akeh. Abang itu baca apa? Udah baca Ustaz. Baca apa? Saya kalau ada orang datang, misalnya orang itu sakit, saya merem Ustaz. Saya mengingat-ingat wajahnya Hadratus Husain, kalau beliau senyum berarti sembuh. Kalau Hadratus Husain rodok merengut berarti meninggal. Ngoten mawon. Cobi niku santri ini, lajengane. Kok gerah Ustaz? Nyuwun saya cara kepingin waras nambah sakit. Buktine Habib Umar Al-Jilani radhiyallahu ta'ala anhu wonten pamitan ke rumah sakit Darmo, ke parkiran, badai teng kamar, Hadratus melampau, dibedol niku napa niku. Infus dibedol, waras, ras, sehat, wow, suatu banter. Kan biasa. Abu Parajilan niku mundur pada sini parkiran, geblak malih. Suruh dilawan sakit penyakit niku wedi. Tapi lha kok sakit-sakit Ustaz? Boten malih ilmu tahobat niku dipun jelasaken niku kunci kotak sabar sing nomor pinten niku. Ada senabi situ. Sing kata anu set itu. Ya, kudu ayu. Terus Nabi Ayub niku kan atas garwane sing nomor setunggal nomor kali kan nyuwun cerai niku. Iki dicerai kan kecuali katun setunggal. Niku matur ngempet. Kanjeng Nabi Ayub coba jenengan nyuwun napa dhateng Gusti Allah. Nyuwun diwarasaken penyakit jenengan niku. Sik Den. Loroku pirang tahun Den? Pun 18 tahun. Umurku 8 doso. Dulu separuh Den sungkan karo Gusti Allah karo pangeran. 18 tahun.
Sapa maksud malih belas kasih. Bukan. Niki sing kula kali panjenengan kepingini, sing kula kali panjenengan angen-angen. Sing kula kali panjenengan kepengin titisane. Welas kasih niki sepindah malih kula suruh malih. Kula kali panjenengan belajar niru akhlake, adabe, sing lemes sing mesen datang sinten kemawon. Niki notok-notoke pol-pole kados niki kalih menggah kula nyuwun sewu. Saged mon kawula Pak nomor setunggal notok-notoke welase hadratus niki. Sak sumrap kawula kalih nomor setunggal. Habib Umar As-Sigaf bangil al jannatu niku lho. Sing suwatane banter niku. Niku kepanggih kula wonten kantor pondok. Ustaz, saya habis umroh di Mekah. Saya soal kepada Habib Umar Al-Jilani. Habib Umar Al-Jilani bilang kepada saya, bisa jadi Syekh Ahmad itu hadratus. Bisa jadi Syekh Ahmad itu penyakitnya wajahul ain. Wajahul ain itu apa? Wonten tiyang sing napa? Siang sing boten remen ngoten. Wonten siang sing ngerjani ngoten lah bener cara kasare. Wonten tiyang sing hasud wajahul ain. Iku istilah-istilah napa ulama tasawuf. Penyakit kiriman lah cara kasare niku. Coba Habib Umar kalau pulang datang ke Syekh Ahmad katakan, saya punya tabib di Yaman. Saya bawa ke Surabaya. Kalau Syekh Ahmad mau, insya Allah, biidznillah, insya Allah sembuh, insya Allah biidznillah. Kalau saya sampaikan ke ya itu jangan saya ambilkan saja sampaikan langsung. Napa yang terjadi? Dipun sampaikan dengan Habib Umar As-Sigaf, hadratus Syekh, nampungnya terbang, giring-giring kepala, boten kesok. Sabaripun hamil cekap mundur, kalau jatengan kali sebagian keluarga dalam. Napa kok boten kersa hadratus niku? Boten kersa nerami ditambani kali tabib saking Yaman. Hadratus niku ajri, tiyang sing ngerjani niku konangan kali tiyang Yaman tabib niku. Ditutupi rahasia. Jebul. Terus apa? Cobi kita balik menarik ini kalau dibaca hati Indonesia ngaku sama tiang asun tiang buatan rumah dilindungi di hadratus ini nomor kaping kali notok ora sepun hadratus ini ku nopo modal pengawasan terakhir ikan bahasa Indonesia ini teng YouTube buatan saat ini padahal 5 pira melarang ampun di upload buatan teng YouTube saat ini 2% sing upload sing hadratus ini pun rawi para nabi itu loh. Para nabi situ nama tos Nabi Khidir alaihi bin Abdul salatu wassalam para anbiya wal mursalin ugi kanjeng se ugi hadratus se dipun rawi pengawasan itu apa teman iku hadratus se ngantos nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala ngantos wonten murid jamaah sing mlebet neraka keratan kula ya Allah kula sing mlebet neraka coba. Iku mulai luar biasa. Niku nopo kula sebut hadratus sing kula sebut. Niki mingga nggih saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam netaken niki saking para guru. Niki kin napa Idul Fitri. Kalau kali jenengan singkat Idul Fitri niku bunga-bunga. Senang-senang. Bunga ini ku nopo? Boten krono kelambi anyar boten tengah memali kula jenengan sing tuwe-tuwe boten. Pun bebas boten poso. Bunga ini tuh merdeka. Iso sarapan. Bunga kula kali jenengan iki. Boten keranten macam-macam, boten tarawih malam boten. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wangsul saking napa salat Idul Fitri. Wangsul niku ten perjalanan ketika wonten lare alin-alin dulinan seneng-seneng sami guyon. Lawan setunggal niku teng seberang niku. Wonten lare alit niku penteng mohon kelambine malah nular. Dipuluki, "Nah, kok gak ikut bermain dengan teman-teman kamu? Kok gak ikut gembira dengan teman
teman-teman kamu. Boten semerap lare niki sinten sing tanglet niku boten semerap niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paman ten teruse, ya ami, ya napa kula saged bunga. Wong kula diusir saking griya. Ayah saya meninggal, wekdal derek perang kali Rasulullah. Lah ibu nikah mati. Kula kali diusir kali papa sing enggak. Dikene bijak maksud didusi, disaleni kelambi sing anyar, diparingi maem. Nah, purun boten. Nek Ali dari pamanmu, Hasan Husain dari dulurmu, Aisyah dari ibumu. Nangis. Lho ya Allah, jenengan iku Rasulullah. Cinta sing boten urun. Bangsa Dulit Malik kalian saya sakniki guyu klambine anyar napa keluar klarene. Kocok-kocone kaget. Kok arek kok berubah. Sampai kok saiki bunga, mau kok nangis. Ya kok gak bunga. Sayyidina Ali saiki pamanku, Sayyidah Aisyah ibuku, Hasan Husain cacakku. Sakniki digawalikan sing nangis kocok-kocok. Niki saksi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Puncak. Sami kali hadir itu saya kalau ningali niku akhlakul hadir saya plek niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu pun disebut sesuaikan kali keadaan sahabat-sahabat. Makin itu. Cobi jangan pirsani menawi jenengan apa nyuwun sewu dan Masjid Nabawi gitu. Masjid Nabawi niku pas ada Rasulullah niku teng masjid sebelah kiri. Besarnya hadir itu sih. Sapi kan teng masjid, ngajengin masjid cuma sebelah kanan. Persis dipun sarakan gitu, boten kepisah ing dalamnya Rasulullah itu tidak harus pesarean. Ya, kalau terasakan masalah pesarean ini, pesarean Rasulullah di apa? Ucatan para Rasul Malik gede, ucatan akhlak. Rasulullah dipun sarakan teng mriku. Lajeng sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala dipun sarakan teng mriku. Wingkingipun Rasulullah, majengilen ngeten nggih. Rasulullah sahabat Abu Bakar Siddiq. Tapi napa jenazah selirone sahabat Abu Bakar Siddiq dipun sarakaken iku boten lurus kali Rasulullah boten. Mustaqone sirahe sahabat Abu Bakar Siddiq niku boten lurus mustaqone sirah Rasulullah boten. Mustaqone sahabat Abu Bakar Siddiq niku lurus wetenge madarane Rasulullah. Mundur akhlak boten lurus. Coba lajeng sahabat Umar bin Khattab dipun sarakan teng mriku. Sahabat Umar bin Khattab mustaqone sirai boten lurus sirai sahabat Abu Bakar Siddiq rumaos lebih mulia sahabat Abu Bakar Siddiq. Nyuwun sewu kalau wangsuli mustaqonipun sahabat Umar bin Abu Bakar Siddiq niku lurus kali delamaane Rasulullah. Boten nggih, boten madarane. Mustaqone kepalanya sahabat Abu Bakar Siddiq lurus kali sikil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mustaqone sahabat Umar bin Khattab lurus kali madarane sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Niki akhlak luar biasa. Sayyidah Aisyah garwanipun Rasulullah, putrinipun sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anha niku sakjane kula niku kepengin dipun sareaken kempal kali garwa kula Rasulullah kali abah kula sahabat Abu Bakar Siddiq lanteng mriku ten kuburan sahabat Umar bin Khattab. Sahabat Umar bin Khattab niku sanes dulur sanes napa Bu sanes derek lah cara setuan kulit bersuan kulit niku bakal kula sungkan wonten tiyang lintur pun boten saku boten mriku kula sing tebih mawon cobi sampun kapundhut lho boten purun kempal kali tiyang lintur niki luar biasa ngeten niki lho sing ditiru Hadratus Syekh guru kula kali panjenengan sing mestine kula kali panjenengan saged niru masih titik. Nomor setunggal napa waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada kapundhut 11 pinten 10 Rabiul Awal Rasulullah niku lahir 10 Rabiul Awal gitu 12 Rabiul Awal Senin
kapundhut ki 12 Rabiul Awal Senin, sami persis. Kapundhut ini. Tapi sing diperingati hari kelahiran. Boten hari wafate, padahal hari wafate di sami. Hari kelahiran. Menawi lintunipun Rasulullah sinten kemawon sahabat tabi'in, para wali, para mursyid kiai sinten mawon sing dipun peringati napa nek wafate oleh enten wonten napa iki perjalanan lintu. Mungkin pagi pilaringan Jawa umur. Tapi di Jumat Ramadan mawon itu Ramadan matur nuwun. Ini kalau digeruduk kalau sak mobil begitu. Cara Ustaz Mahmud mau sinten griya kalau boten turun. Mukdal mereka pundut 12 Rabiul Awal. Gerah. Senin 12 Rabiul Awal niku subuh sahabat Bilal adzan. Badhe iqamah niku sahabat Bilal dodok lawan. Assalamualaikum ya Rasulullah. Sayyidah Aisyah yang beriku, Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha yang beriku, boten buka lawan. Ya sahabat Bilal, abi masyghulun binafsih. Napa masyghul binafsih cara napa gerah sanget cara Indonesia ini. Ayah gerah. Ngatos ping 3 sahabat Bilal niku. Akhirnya Rasulullah niku celuk Fatimah celuk Bilal, aku kok gak kuat yo ngimami jamaah. Celuk sahabat Abu Bakar kon ngimami. Sahabat Bilal medal saking dalam niku. Asal ngeten. Wa musibah. Duh musibah. Sahabat Bilal pirsa pun saking raos. Meruh ngene. Biyen aku milih gak dilahirno karo ibu. Sahabat Abu Bakar Siddiq diutus buat kersa. Sebab Rasulullah tasih boten. Akhirnya nopo? Wis telu kan Ali bin Abi Thalib. Kali sinten iku putrane sahabat Ibnu Abbas. Sahabat Abbas, pamane Rasulullah, sepupune berarti. Allah, tiap kali dipapah Rasulullah niku. Ngimami ten kesarean niku. Ngimami ten pengimaman. Mantul ngimami pun melebat dalam mali boten rame tamu, boten tamu. Malaikat Israil diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari Allah Subhanahu wa taala Israil temonono kekasihku Muhammad. Nek diizini melebu. Nek diizini gak melebu, gak diizini melebu mah baliho. Mandap aja lali dari Allah Subhanahu wa taala nyerupai wong sing paling ganteng, sing paling menarik. Jeng kekasihku Muhammad kak wedi karo Allah. Pun manda. Assalamualaikum ya Rasulullah wa ahli baitin nubuwah. A'adkhul. Assalamualaikum ya Rasulullah ugi ahli bait. Dalam mangsa kalebet napa boten. Sayyidah Fatimah bengok malih abi masyghulun bi nafsi. Ngatos ping 3. Oh diutus Gusti Allah. Malaikat Israil itu ngatos ping 3. Sing kaping 3 niku Sayyidah Fatimah nginceng. Mlebet malih mlajeng sapa Fatimah? Tiang jangan ya Rasulullah, gantengnya ganteng. Tapi kula pirsani niku, kula merinding niku. Kula gemeter. Ngatos pucet Sayyidah Fatimah niku. Napa ros-rosane sedaya, napa niku? Ruas-ruas jarine pun kaya copot sedaya. Sampai ngerti sih sapa iku Fatimah. Boten abi boten ya Rasulullah. Niku napa? Makhluk Allah sing medhot nikmat, sing medhot syahwat, sing mufarikul jamaah, sing mencerai-beraikan perkumpulan. Langsung Sayyidah Aisyah niku mular. Pirsa niku malaikat Israil. Ayo anu kon berbu saya ayo Fatimah melebet. Assalamualaikum dari pun malaikat Israil. Rasulullah waalaikumsalam. Ya Israil, jika zahirun am qabidun jenengan iku badhe napa silaturahmi mawon kados biasa napa badhe nyambut nyawa kula
Dari pun malaikat Israel, terserah panjenengan ya Rasulullah. Dalam diutus Allah jenengan siap dalam Bismillah, jenengan dereng siap kalau tak balik langsung. Monggo nih konten malaikat Israel. Nah bunyi Jibril, kok bener derek kemarin. Biasa malaikat sinten kemauan manggil Rasulullah mesti dibesarkan malaikat Jibril. Niku ya Rasulullah teng langit pertama, fis sama dunya sing biru niku. Kan mandap malaikat Israel kan mandap mriki. Mandap mau Jibril kok sampai niku boten kersa manggi niku. Monggo malaikat Israel ikut cabut alon-alon Rasulullah niku nyuwun ngantos kusir. Dari Rasulullah malaikat Jibril nek ngenten rasa nek sakit dicabut nyawa umat kula boten kiyat malaikat Jibril. Nyuwun sing kali beringis malaikat Jibril ku buka boten mirsani praupan Rasulullah. Malaikat Jibril sampean gak gelem tanya wong rauh. Napa gak nyawang gak gelem tanya wong wajahku. Malaikat Jibril ya Rasulullah sinten sing boten kepengin nyawang wajah panjenengan. Lah kok buang muka sampe malaikat Jibril kula boten mentolo jenengan tempat sakit dicabut nyawa ya Rasulullah. Malaikat Jibril berkata, nek ngenten malaikat Jibril sakit dicabut nyawa umat kula boten kiyat malaikat Jibril. Cukup imane, cukup Islam. Terus dalam kedah napa ya Rasulullah? Jenengan matur boten bersalipun Allah Subhanahu wa taala. Sakit dijawab nyawa umatku, sakit lorone kabeh umatku aku sing nanggung. Cek umatku kuat dicabut nyawa cobi. Berasa Rasulullah SAW. Sowan malaikat Jibril, juga iso malaikat Jibril. Iku pertarungan nangkone iku. Iku minangka fitnah, husnul khotimah, husnul khotimah iku. Kerantan sing nyuwun iku kekasih Allah Subhanahu wa taala ya wis Jibril kok apa? Separone. Akhirnya napa? 50% sakitnya dijauh nyawa kula kali panjenengan umat Rasulullah niku ditanggung kali Rasulullah. Benjini kantun separuhnya. Ini kurolase Rasulullah SAW datang kula kali panjenengan. Cepet, belas, si. Ngeten mawon. Napa jaminan kula malaikat Jibril, malaikat Israil nek kula pejah. Jenengan pirsani ya Rasulullah. Swarga sampun dihias. Sedaya alamnya sampun buka. Jenengan kepengin mlebet dugi pintu-pintu sing pundi. Bidodari sampun berhias sedaya. Pun nyambut jenengan. Lah umat kula nggih kula nek Rasul umat kula ya napa sing mikir kula kali jenengan pun swarga sampun siasa pripun cekakan niku adaipun Gusti Allah ya Rasulullah dipun malaikat Jibril haram swarga kagem nabi-nabi itu sadere jenengan mlebet swarga haram ditutup swarga kagem umat-umat nabi itu sadere umat jenengan mlebet swarga sedaya ya Rasulullah cobi niku welas asih perjuangan Rasulullah SAW. Niku ingkang dipun tiru dening para guru. Sing kepengin kula kali panjenengan tiru masih boten niku angsal tetesane. Terus pindah malih niki minangka buah, niki minangka hasil welas asih niku. Disiaken rina kok mesem. Disiaken rino kula kali panjenengan napa mirsani tiyang niku langkung saya dibanding kula kali panjenengan mirsani awake delok awake dibanding kali pun boten usah dibanding kali tiyang dibanding kali mon Allah sing pintu kula kali panjenengan lebih elek lebih apes insyaallah berangkat saniki kula kali panjenengan boten kok kula kali jenengan ngamuk dhateng tiyang gak trimo karo tiyang eker-ekeran kali boten wonten critane boten wonten. Kula niku saumur-umur didukani kali hadodos sing murka kula sing lepat. Ngantos tunggal tahun boten didhawuhi, boten ditimbali setunggal tahun. Mangke teng dinding boten ditimbali. Niki dalam rangka tadrij napa ngajar akhlak kula pribadi. Boten timbali setunggal tahun. Munting kula setunggal tahun boten ditimbali jenengan bayar tahun. Niku dalam rangka mengajar akhlak. Hadur sedateng kawula. Datang usaha-usaha itu disami. Pembaca manakim disami. Misalnya mereka orang akbar misalnya orang Akbar Gresik, Pak Haji Ainul Hurin Nur, pembaca manakib nomor pintu orang Akbar Gresik, ojo kemoco disi setengah tahun.
dididik akhlak. Boten dibuka kelepatannya lho, boten niki mursyid belas Asia niku lho. Kan gerayangi dhewe apa salahku yo. Nur pembaca hal Mbak Sunan Giri nomor 5 aja kan masih disi 3 bulan. Pancen napa nek sampai halus seduka niku pancen awak-awakan niku. Nato salah setunggal wekdal niku kula Ustaz Arif, Ustaz Wadi, Ustaz Budi sinten malih ditimbali injing. Wantos ya, niku halus kok bujem, mesem awan boten. Waduh kok kalian itu bahasa Indonesia. Apa keranten santrine boten Habaib Abdul Habaib niku yai santri putri yang malam sama yang pagi kok beda akhlaknya ya ini. Kaget urusan akhlak beda bagaimana Habib? Sing dalu niku lare kampung sing ngaos niku sing PB ijingi sekolah, ijingi kuliah, ijingi nyambut damel. Panggenane sami teng mriku teng aula. Sing siang di santri pondok menawi Habib liwat wong namine santri pondok, santri putri. Habib liwat niku pun siap sedaya pun. Sami dilu, Mustafa, sami ngaget, sami cuman santri ini. Sing dalu Habib liwat boten cuma Habib, namine lare sekolah. Sing guyon guyon, sing maam yo maam, sing omong sing dilen Habib dilen Habib. Ditimbali, kenapa bisa beda akhlak santri sini? Yang ngajar sama kalian, kitabnya sama, tempatnya sama, kenapa akhlaknya bisa beda? Boten berani terus. Atau saya boten bersani ku santri pondok, tapi sana akhlak. No pembaling datang apa? Sing kula kali macam kepingin ini niku. Pun mugi-mugi pinaringan istiqomah terus. Urut nggih, istiqomah riyin kula kali jenengan istiqomah dikiring, ibadai, khole, manakibane, napa malih? Majlis dikiring istighosah, barokah dikir-dikir ku paling datang mata kula kali panjenengan. Kula aturaken mulai pertama lho diresiki mata kula kali jenengan niku lewat niku. Nek sampun niku kin mesem boten kabeh trimo, boten apa batin kabeh boten gak trimo karo Allah. Nek pun ngeten niku muga dateng belas asih dateng tiyang sinten kemawon. Pun mugi-mugi saged niru saged nyalon istiqomah. Menapa bosanipun akhiripun hadir ridho ikhlas datang kula kali panjenengan benjing akhirat saged napa nimbali kula kali panjenengan dianggap minangka jamaahipun hamdatus amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.